Para pemirsa, tanaman jarak pagar kataipun ugi namung dipun tatusaken tanaman kangge ijem-ijem lalatan kemawon. Kamangka saestunipun tanaman menika ugi kebak mupangat minangka tanaman industri lan tanaman herbal. Kados mekaten menika wujudipun tanaman jarak pager. Saged kamuningan tanaman jarak pager menika kathah tuwa ing pekawisan menapa dene kebon kangge tanaman ingkang dipun dadosaken pager minangka bates. Dereng kathah ingkang mangertosi bilih tanaman menika saestunipun ugi kebak mupangat. Lisah ingkang dipun pundhut saking wiji jarak menika awis sanget lan migunani kangge kabetahan industri kosmetik menapa dene donyaning pangusadan. Lisah ingkang kadamel saking wiji jarak ingkang dipun suling dipun sebat lisah kastor. Mboten namung menika, perangan ron jarak kanyata ugi kathah dipun mupangataken dening para herbalis sarta pangusada tradisional kangge bahan obat. Ron jarak ngandhut setunggaling senyawa kimia aktif kadosta alkaloid, astragalin, fitonutrin, nikotiflorin, kaemferol ingkang migunani sanget ing donyaning pangusadan. Ron jarak menika ugi asring dipun dadosaken minangka obat sakit waja, sakit padaran, sariawan sarta damel timbangipun kadar gendis ing rah. Saking sakathahing mupangat menika temtunipun eman sanget menawi tanaman jarak mekaten dipun kendelaken tanpa dipun mupangataken. Mekaten Hendri Saputra lan Abdul Rahim Asung Palapuran.